Apa wae ka totalitas saya. Nek apa acarane anyar ya? Ya apa to? Acarane apa lho? Iki acara peresmian SDN 1. Halah. Iso peresmian barang iki lho. Aku ogah gano karo kowe neren. Ya dikuaplok iki. Mending ora gano karo bapak iki biyen. Satu ning papat biyen iki. Papat bar pingsan. Iya. Iki acarane apa dan jenenge? Priokan. Ada orang yang gajah-gajahan barang aduh barang enek ini kaya lebih pemainnya dong ini loh kaya kabinnya kaya panti asuhan kuih mau kaya jodohnya kuih kaya kentenan, danongnya yang loro kaya kaya danongan lu kaya danongan lepoh apa kaya danongan iso lepoh lah iya kaya lu kaya
aku tak ngerti kan mau joget tak lemes ki semadang apa urung anjir. Urung. Urung madang, Bas. Urung madang, Bas. Urung madang ngerti kono nang ya. Ngerene. Lewat joget, joget tak gerik. Ngene iki lho joget. Joget. Joget yang panjang ngene iki paling tidak. Lebih. Kita ya romadang. Aku kayak madang nih gunung rumah sama mak. Peh soto gue mini o kabel telepon. Lah, lah. Mulut. Sambil orang Amazon. Lah. Wei, wei di mana? Yo, tuh mau ya neng beneran lepas juga teh. Yo, bos. Iki coba. Coba aku. Wei, wei. Ayo, ayo. Bombak. Thank you.
Ya Allah kita ngadek itu aku. Orang. Orang jane mono jagal dinaiki. Sak meneh. Iki jane waras apa ora? Wis jalo yo rene. Rene. Parane iki ono to, Le. Urung sunat, Ren. Berkebledasan diesel. Wong wong kuwi kok emoh. Thank you.
Thank you.
Aku enak.